Astiti mewah ngati-ati anggenipun anindakaken guna kaya peparing saking garwa. Sagung para tamu sampun paripurna risang bidharga pinanganten saripit anggenipun hanenggih anindakaken upacara dangdangan so sawetawis kepareng badhe kakanthi lenggah jajar sumanding wonten ing sasana pinajang kepareng badhe kasirepan sindur ingkang awarni gula klapa ngemutaken jaman puni wonten tratah Jawi Wetan wonten nagari Majapahit ingkang kagungan umbul-umbul rotek ingkang winastan gula klapa. Gula pratandhaken abrit ingkang mengku pralampita wantun dene klapa pethak ingkang pratandhaken suci. Mugi saring kati ingkang linampahan risang bidharga pinanganten sarimbit linambaran wani marang bebener ingkang linandasan suci ning penggalih. Sagung para tamu kawis tinggal bidharga pinanganten sarimbit sampun prapteng unggang kang tinuju daya-daya kalenggahaken jajar sumanding wonten ing sasana pinajang. Sajengipun sagung para tamu kehormatan ngaturaken wilujeng rawuh maliginipun katur dhumateng pangombyong risang bidharga pinanganten Panjalu sasa dunenggan kanthi mardikaning penggalih. Wonten ing sasana pinajang parang badhe lumados upacara adat Widodana anenggih upacara kerubungan. Upacara caturaksita adi ingkang dumados saking upacara bobot timbang sungkeman kembul bujana miwah kacar kucur ing semangki kasumanggahaken katur dumateng ibu pamomonging risang bidharga pinanganten sarimbit. Sagung para tamu ing semangki sowanipun para kanca mudha pramuladi parang badhe caos pasugatan ingkang ungus pisan mugi dipun sekecakaken anggenipun samlenggahan sinambi lenggan sawetawis parang badhe nyak sepiring swasana wonten pepanggungan sampun sumadya nggih gumelaring budaya Jawi campur sari yang parang badhe lumados taos panglipur anyarang sagung para tamu lelenggan sawetawis.